Asing teman. Dua sih.
Niki sederipun ngaturaken ugi pambagya kawilujengan ngrasa dalem punden pini sepuh aji sepuh sanggungipun para tamu kakung miwah putri marasuwan mligi atur menika atas karawan panjenenganipun pangambyong pinanganten kekalih katang pisan sutresna ingkang sak menika sampun kepareng rawuh. Nggih menika saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Sarmatan kemicil saking leladan Gayam Panggul mereka ngaturaken wilujeng rawuh sedaya kemawon kadang pisan sutresna ingkang sak menika sampun kepareng lumebet wonten ing sasana pahargyan monggo-monggo sasampunipun panjenengan jawat asta Bapak Ibu monggo kula aturi enggal pinarak wonten sasana palenggahan kang sampun sumadya. Kula menawi terus sulih kang hamugati panjenenganipun Bapak Sugito Delasan Ibu Luciani sak keluarga menika namung saged ngaturaken matur gunging sembah manuwun atas rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kasatu mencalmetal kangge hangrawuh undangan beliau keluarga agung panjenenganipun Bapak Sugito Gotrah Gula Wongso. Niki ngaturaken pambagya wilujeng pinarak katur kunjuk dumateng kadang tamu mligi atur kadang pisan sutresna ingkang sak menika sampun kepareng pinarak wonten sasana palenggahan kang sampun sumadya wilujeng rawuh wilujeng pinarak saha wilujeng rahapi pasugatanipun kanthi raos ingkang eca lan sing eca sak keparengipun. Awit kala wau dalu dumugi siang kaliyan samenika lumantar kadang saking New Armada Campursari caos panglipur kunjuk dumateng kadang tamu kakung miwah putri ngandhah tingin hormatan ugi tasih kinanten Triwidawati ingkang badhe kawula jumenengaken setunggal pokok sawiji minangka atur pakurmat lelipur sawetawis kunjuk dumateng kadang tamu kakung miwah putri ingkang sak menika sampun kepareng rawuh. Dinan buka babahan Campursari wonten ing siang kaliyan samenika lumantar kadang New Armada Campursari. Sumangga sedaya Triwidawati katur jumeneng saking sasana panenggahan makarya Arafah profesional audio sumangga Mas Ayu Febia Elan Adando Ayu Ilvi Bulkis oke Do Ayu Suyati bin Tomo Sabutri sumangga ayo Mas Ali disiap delas merapat. Ku tidak perlu
pambagyo kawilujengan mawi artis saya kata-kata Yung Armada Campur Sari sampun kapiatur kinanten Tribidawati kambadhe kepala jumenengaken satunggal bokos sawiji minangka atur pasugatan likur sawetawis kunjuk dumati kadang tamu kakung miwah putri kadhahat ingin hormatan mligiatur mereka kunjuk dumati kadang besan sutrisno ika sakmenika sampun keparang rawuh tuhu pinarak wonten sasana palenggahan kang sampun sumadyo nggih menika saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Sugito Sugito dalasan Ibu Luciani nggih nampi rawuhipun kadang pisan saking panjenenganipun Bapak Sarmatan Gayam Panggul Trenggalek dan ditunggu meringat maju pinanganten ingkang sampun kabiwada sak mangkin manggih keluarga ingkang rahayu selamat keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fitinwa wa dunya hadal akhirah panjenenganipun Mas Yoga Lukung dan juga Mbak Mareta Puspita mengucapkan untuk kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang saling mencintai dalam suka maupun duka, dalam untung maupun malang, kelak menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fitinwa wa dunya hadal akhirah. Amin Allahumma amin Allahumma. Merasukan saya kata-kata Yung Armada Indonesia sinapi menika saking kadang pisan nggih ngrahapi pasugatanipun ugi saderengipun adicara long tinampen mangke badhe kawiwitan mereka marasukan doa ayu ilfirien mangga nok cantik wong ayu kene jumene saking sono Palenggahan Pancasila dasar negara rakyat makmur adil sentosa Rika di bangsaku. ayo maju maju ayo maju maju ayo maju maju tentorero Merdeka. merdeka Merdeka ki tangane piye? ngene piye Ya, merdeka. piye tangane Merdeka. Sampeyan ki warga ndi to, Mas? Konoha lho. Merdeka ki ngene. oh merdeka ki ngene Heeh. lak jotosi wong piye Ngene. wah masalah bocah ki ayu-ayu kok cengkiling men tangane nggih Lah piye kan? ayo lo salam riyin Inggih niki saderengipun kula aturaken sugeng mesti ora sopan kok mesti ora sopan Apa to, Mas? lek mambing ini rapopo ngono iki wong gayam Besan nggih. Lah ya wong sopan to? ya ngarep Piye to, Mas? Kok sembarang-barang kok kleru to? anake Yanto iki sangel diajari Piye mulane kowe lho? iki lek ning omah cuma gawe kreyeng Lah terus piye? yo ngene sing sopan Oh lucu nggih, rawuh. sugeng rawuh Bapak Ibu, kula aturaken sugeng enjing nggih. Menika saking besan saking pundi Mas? Gayam. Gayam Panggul nggih. Lah iki ibuke ning Ingkang kono sebelah kono. mrika sugeng enjing Ibu. Sugeng pinarak nggih. Nyapa? Umpama kok aku sing kok kono ning Nduk. Kayak nyapa? Sugeng pinarak ibu, bapak, lah aku Nggih. jawab penak. Piye? Nggih, wilu Ya lek emen. Aku ki apa lho sing ora iki nggih menika saking kadang pisan Sutresno Inggih. ingkang sak menika sampun keparang rawuh iki untuk amanat saja ya nok Pripun? dek mben kae aku ya ning gone sing niki Pak sinten Daleme Mbak Marita. nggih, Mbak Marita Pak Sarmadan menika dek mben aku ning kono kowe ora ning kono to Mboten. ora payu kowe ning kono aku ning kono bah masalah Nduk. Sampe ning kono? Aku nge-MC ning gone Pak Sarmadan. Oh. Ora umum sing tak takokne sitok nggih Pak Sarmadan nyun sawu jambu sing ning ngarep omahke wis ditegur apa urung tak repakne ndek ben. Lek ngate aku rono neh, gek ngoten jambune enek tak gawene sensu. Lah nyapa Mas mae? Tak tegur. Kok ditegur piye? Lumayan apik-apik ndek gawe ombo tenanan. Heeh. Lah wit jambu nyepring cilik udara bongko ora ditebang ya San. Dekorasi lho Mas. Dekorasi apane? Lah piye to? Mong wis meh entek Tapi kula sing dek kapan ki yo ning Panggul lho Mas. masa? Nggih, kayak udan deres to kae? Iya. Oh alah ya to Mas udan deres ora MC-ne iki to Mas. Nemune kuwi kok e. Lah ya. Dah. Layak udan deres Mas. Bengine ora ya? Ora, terang iki Mas. Ya ngajak kono ae Kang Ji kono gen yes kok nggih. Nduk Ayu. Inggih. Kene iki memperingatkan saja bahwa sekarang musim Hujan. duduk no. Apa? Ya dikala musim hujan iki musim penyakit, Pak. Ya, Dek musim wingi jahe. saestu nggih, dek wingi nyun sewu
Nggih pas ngene iki ketepaan batur manten, undangan manten terus kalih pisan ngeten iki pas ngeten iki no. Nggih. Bareng ngono kok enek wong nggih masker ki mak klesek ning tengah-tengahe ibu-ibu nek mboten klinthek winginane. Besan ngeten iki Mas. Nggih, ning tengah-tengahe kumpulan ngeten saya sharing mawon nggih. Nggih damel ati-ati. Nggih. Nggih masker mak klesek slek semaput saking wedine wong-wong Pak ora nek sing nulungi wedine ku lek apa-apa kae dijukukne ambulan digonyang UGD no. Iki nyun sewu Pak nggih damel pengalaman kemawon. Edukasi ya Mas ya. Edukasi digawa lebokne nyang UGD ibu-ibu nggih masker niku wau semaput. Bareng dicek ning UGD didelok jebret wong kumang semaput ora mergo penyakit apa-apa ora no. Lah mergo apa Mas? Mergane nggih masker ora kuat mambu abape dhewe. Dadi semaput lesek niki kira-kira bar mangane Pak layur rada entah. Gek semaput. Lah niki nek bapak ibuke pun damel masker malih coronane wis ora enek. Mboten enten insyaallah lek keluarga saking Gayam iki sehat kabeh kok Mas. Sehat no. Sik deloken to. Ora sehat piye lho. Maeme lho kaya lho ibuke jenenge. Monggo lho Ibu. Mangan jenenge ngantek ora umum ora sehat piye iki kok. Monggo dipun dahar niki wonten pisang. Niki panenane Pak To piyambak niki. Nggih. Nyapa sampeyan nggone ngonoan? Nangis loh Mas. Nangis ya kamu ya. Oh iya toh. Ini Mas boleh minta nenek ya ini. Jangan ya Dek, nanti kena rabies sih medeni. Rabies dasmu atos kuwi. Lah ya sebar kok cekel kok. Ini mik dulu ya, mik dulu. Mbak, anu nyon sewu Bu niki jangan cuci riyen. Jangan cuci. Ora aku lek mbambu-mbakku paling kirane bapakane wis to. Medeni kok sampeyan. Bae nggih. Yogane sinten niki? Mbak jenengan, Mbak? Iya yogane Mbak niki to. Napa ngedote susu ngaten niku? Sanes ASI. Sanes Mas. Ya lek ASI tak kon ngasih ning kene aku iki anggitku iki gen roh lho nggih. Lek rantek ya tak pangane. Inggih Mas Ici. Neno, ayo Mbak Ayu. Niki derek dedonga rumiyin nggih kagem Mas Yoga Lukung dan Mbak Mareta. Halo Mas Yoga. Halo Mbak Mareta. Masya Allah saat niki sampun sah. Alhamdulillah. Dan juga sekarang Mas Yoga punya SIM. Apa kuwi? Surat izin mengemudi? Salah. Lah apa? S surat I. Ini izin M mangkring. Jadi Mas Yoga silahkan untuk dipangkringi Mbak Mareta ya sanggon-gon rapopo sah namu kuwi. Tenang bae. Dong aku kanggo Mas kuwi iki muga-muga entang pinaringan momongan ya Mas Yoga ingkang saleh lan salehah. Nggih, amin. Salehah kados kula. Nggih, saleh kados kuwi ya. Kados Pak Munawar. Munawar nggih. MC kok masalah brengose kaya kepu nggih. Terus Mbah Nur. Terima kasih. Monggo Wong Ayu di sandhakaken mawi lalagaman rumiyin sinambi menika hangrantu adi Cololong tinampen. Ingkang badhe kagelar sasampunipun makaten mangke nggih. Matur sembah nuwun monggo. Ibu-ibu wonten mriki monggo Bu, nggih kasikecahaken anggenipun sami pinaraan saha ngrahapi pasugatanipun nggih. Sederek gayam saking panggul matur sembah nuwun. Monggo Wong Ayu Ilfi Bulkis Rahayu katurjumeneng saking sasana panenggan atur pakurmat lan dipur sawetawis saking kadang tamu kakung miwah putri kadhating nurmatan. Nduk Ayu. Dawa Mas. Bawane dodol ciu wis rasah dijak ritek ya nok. Nggih, langsung kemawon langgaman kemawon lumantar kadang saking Yu Armada campur sari monggo. Silaturahmi monggo Nok Ayu saking kadang besan monggo.
Lanjut rumiyin sasampun makaten mengke sinambi kadang pisan ngerahapi pasugatan. Terus mengke adicara long tinampen badhe kawiwitan sasampunipun setunggal tembang menika mangke sampun paripurna. Monggo. Bugis, alhamdulillah sampun ngaturaken salah satu kali lipur wonten kalodhangan enjang punika. Nggih iki cah ganteng iclik. MC gede dhuwur. Oh, lha aja ngenyek to. Iki gede dhuwur to priantun ngene iki. Gusti Allah, lha kaya uleg-uleg ngono kok gede dhuwur. Heeh. Gede dhuwur ngoten lho. Nggih, menika setunggal tetembangan kemawon rumiyin saged dipun aturaken sinarengan kalian hangrantu sedaya pakormatan-pakormatan ingkang badhe kaparingaken lumantar kalian para kadang-kadang juladi pramusaji wilujeng rawuh wilujeng penarak sagunging para pangombyong pisan ingkang hanampi kirapipun Sri Atmaja Pinanganten wonten ing kalodhangan siang samangke taksih wonten talemipun panjenenganipun Bapak Pepundan kawula panjenenganipun Bapak Sugito Ibu Luciani utawi Busi iki pramila katuran wilujeng pinarak wilujeng anggrapi pasugatan ingkang sampun samapta wonten ngarsa jenggetika sami inggih kanthi raos eca lan sekeca kanthi mardum mardikaning penggalih syukur bagi mangke panjenengan kersa nderekaken lumampahipun lipur mijil saking New Armada Campursari kang mijil saking Laladan Petung ingkang menika wekdal katimbalan marak sowan parinipur mugi purwa madya wusananipun lipur ndadosaken suka parisuka ndadosaken lipur kanthi mardum mardikaning penggalih kusipun kunjuk dumateng para pangombyong besan kang mijil saking Laladan Gayam Kecamatan Panggul ingkang wonten ing kalodhangan enjang punika sampun kasdurawuh wonten Laladan Desa Dongko Kecamatan Dongko. Ibu bapak monggo kasegecakakenipun mapan pilalengga sinatan kalian harikmati sedaya pakormatan arupi dedaharan jejajanan unjukan monggo kasegecakaken ibu inggih dene sinarengan kalian adicara saking New Armada Campursari ingkang menika mangke kapratitisaken setunggal mbaka sawiji artis-artisnya daripada New Armada inggih menika wonten Triwidyawati inggih ingkang siyaga anggenipun badhe hanjukata tetembangan lipur sinarengan kalian Arafah audio juga siap video shooting yang kali ini inggih niki live pas nggih. Oke siap dados mangke panjenengan khususnya nggih ingkang mijil saking Laladan Kecamatan Panggul mengikuti daripada kegiatan kirapipun Sri Atmaja Pinanganten menika mangke panjenengan saged mengikuti daripada live streamingnya sia video shooting kang mijil saking Laladan Klangsur Kecamatan Dongko menika mangke live streaming nggih kanthi channelipun sia produk video shooting nggih. Terima kasih matur suwun untuk dulur-dulur selamat bekerja ngantos paripurnanipun bagian punika nggih. Ana nggih dumateng sing para lenggah dungkap atiti adicara laksitaning adicara ingkang badhe kawiwitan sinarengan kalian adicara long tinampen utawi pasrah panampi ing siang punika pramila sebida malih kasegecakaken sinarengan kalian hanggenipun hanikmati sedaya pakormatan-pakormatanipun niki sementara New Armada menika lerem sapetawis katuraken adicara pasrah panampi utawi adicara long tinampen rumiyin. Pramila niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Kunjuk dumateng para sesepuh, para pinisepuh ingkang satu sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur saka kiblating panembah ingkang pantes pinundi sakina bekten dumateng pangarsane negari minangka pandam-pandoming kawula dasih ingkang pantes pinaringan sagunging pakormatan
Dumateng panjenengan para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumane kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi sumrambahipun dumateng para tamu pangombyong pisan ingkang mijil saking Gayam Kecamatan Panggul kakung Sumawana Putri ingkang satu hudat kalinggo Nurdaneng Akrami saderengipun sumangga kawula dherekaken manungku puja memuji dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa mugia katentreman kabagyan kamulyan kasarasan tansah kajiwa kasandang kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula sagotrah kula wangsa ingkang marak sowan ngabiyantara wonten kalodhangan siang samangke mboten katalumpen sholawat salam kunjuk dumateng jalma pinilih kekasih Gusti mustikaning jagat noniki Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring panuntun dumateng kita kusipun ingkang ngrasa agami Islam mugia ing benjang kita tansah pikantuk syafaatipun amin amin ya rabbal alamin. Ana inggih kawula cumantaka marak mangarsa wonten ngarsa jengatika sami saperlu mratitesaken titilaksidaning adicara ingkang sampun rinancik rinumpaka saking keluarga agung panjenengan Bapak Sugito Sagotrah Ibu Lusiani hanggenipun hanampi karawanipun panjenengan sedaya khususipun para pangombyong pisan mijil saking panjenenganipun Bapak Sarmadan ingkang mijil saking Gayam Kecamatan Panggul pramila lekas wekasing gatining sedya adicara pasrah panampi utawi adicara lung tinampen saged kapurwakanan ingkang angka setunggal mangke pambuka dene kalajengaken mangke atur pasrah mijil saking panjenenganipun Bapak Sarmadan utawi ingkang Hanyarirani salajengipun mangke atur panampi pasrah mijil saking panjenenganipun Bapak Sugito dene kalajengaken mangke adicara panutup utawi doa mangke kasuwun mijil saking panjenenganipun Bapak Sarmadan ingkang Hanyarirani utawi keluarganipun pramila adicara lung tinampen sumangga kita waos bismillah sesarengan hamurwakani lekas wekasing gatining sedya adicara lung tinampen kawiwitan sumangga kita waos basmalah sesarengan bismillahirrahmanirrahim adicara lung tinampen siang samangke saged kapurwakanan pramila dumateng panjenenganipun Bapak Sarmadan utawi ingkang Hanyarirani ingkang hamasrahaken Sri Atmaja pinanganten sasana wacana sak merwatipun kawula aturaken monggo. Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluhu la nabiyya badah wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Nuwun kala nuwun ing ngarsanipun para pepunden para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur miwah kiblat ing panembah ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten dumateng panjenenganipun para alim ulama para kiai bunyai ustad ustadzah ingkang rinten dalu sumandhing kitab suci wahyuning ilahi
ingkang minangka dados panuntun kiblating panembah ingkang tansah kita antu-antu berkah pandonga saha pitutur luhuripun ingkang dahat kinabekten. Dumateng para pangemban pangembating praja, para satya nagari ingkang minangka dados pandam-pandoming para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana saha kaaturan sagunging pakurmatan. Dumateng panjenenganipun Kang Hamukugati Bapak Sugito dalah Ibu Lusiani ingkang tansah winengku ing suka basuki ingkang dahat kinurmatan sagung para rawuh kakung Sumawana putri ingkang bagya mulya. Nuwun sewu keparenga kula cumantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Sumangga sesarengan kita ngaturaken raos puja lan puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene menapa kula lan panjenengan sedaya ngantos ing titi waci sakmenika taksih pinaringan pinten-pinten kanugrahan saking Gusti Kang Maha Welas Asih inggih menika Allah Subhanahu wa taala sehingga kula dalasan panjenengan sedaya saged kempal manunggal saperlu mangayu bagya kirapipun pinanganten sarimbit ingkang mijil saking Lalatan Gayam Kecamatan Panggul dumugi Dusun Blimbing Desa Ndoko Kecamatan Ndoko kanthi kawontenan boten wonten pambengsa tunggal punapa. Shalawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab. Mugi kula panjenengan sedaya tansah saged nderek saha nglampahi tuntunan lan sunah-sunahipun saengga wonten ing tembi wonten ing yaumul kiamah. Kula dalasan panjenengan pikantuk syafaatipun. Para bapak, para ibu ingkang dahat kinurmatan, nuwun sewu kula cumantaka kanthi wonten panjenengan ngarsa panjenengan boten sanes minangka tetalang ngatur sesuluhing basa saking kadang kula sepuh nggih menika Bapa Sarmadan kinen ngaturaken salam taklimipun kagem keluarga Bapak Sugito kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa puwidan awit suwan kula sapangombyong wonten dalem mriki dipun tampi kanthi dipun subya kanthi renane penggalih kanthi aruh suguh aruh gupuh lungguh napa malih suguh ingkang mranani katitik para pangombyong nggih sampun sami rahab anggenipun dedaharan pasugatan ingkang sampun sumadyo. Sedaya pinaringan panjenengan kula sapangombyong boten saged bales napa-napa anamung saged ngaturaken jazakumullahu ahsanal jaza. Mugi-mugi ingkang panjenengan paringaken dumateng kula dalah sapangombyong dipun kantos kali Allah Subhanahu wa taala kanthi dipun paringi rezeki ingkang gadah lan barokah. Amin. Salajengipun kula kinen masrahaken pinanganten sarimbit pramila wonten ing kalodhangan menika kirang langkung tabuh 11 kirang seprapat nggih enten dinten Selasa Kliwon tanggal 17 Juni warsa kalih langkung pinanganten sarimbit kanthi atur bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah kula pasrahaken dumateng keluarga agung Bapak Sugito dalah Ibu Lusiani kados pundi anggenipun kula wentah amrih sae ing samudayanipun kairing pandonga mugi-mugi anggenipun bangun bali wisma gesang bebrayan putra kekalih mangke sageta adem ayem tentrem atur runtut ngantos reruntungan ngantos kaken-kaken inen-inen jumbuh kalih punapa ingkang dipun idam-idamaken tiyang sepuhipun dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dipun paringi rezeki ingkang kathah lan barokah lan muga enggal dipun paringi putra putri ingkang solih lan solih lekah migunani tumrap keluarga nusa bangsa tuwin agaminipun. Amin. Para bapak, para ibu ingkang minulya, sowan kula sapangombyong wonten dalam mriki namung mligi silaturahim dados nggih boten beto napa-napa senajan niku wau namung kempit-kempit sekedhik kersa dipun tampi kanthi syukurnan penggalih mugi-mugi sedaya wau ndadosna pangiketing tali pestirian minangka kadang bebesanan. Para bapak para ibu ingkang minulya mbok pilih pahargyan ing siang menika paripurna kula sapangombyong
badhe nyuwun pamit. Kula nyuwun tampengi dipangestu mugi-mugi lampah kula sapa kombyong saking dalem mriki dumugi griyanipun sewang-sewang tansah manggirayu widodo nir ing sambigala kosok wangsulipun sak bungkur kula sapa kombyong mugi-mugi keluarga mriki tansah pidangan rahayu widodo mboten wonten pambeng satunggal punapa. Para bapak para ibu ingkang minulya, mbok bilih anggen kula sowan wonten mriki sajak enten kirang langkungipun saking menapa kemawon kula atas miwakil saking pangombyong nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Para bapak para ibu ingkang minulya, mbok bilih sekap semanten nggih kula matur, mbok bilih wonten lasak lusuk ngatur kitalipun basa ugi solah bawa ingkang sajak kirang nuju brana. Kula minangka titah sawantah mawantu-wantu nyuwun lumunturing sih samudra pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Wasana wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana niki dhumateng sing para papunten sepuh, para bini sepuh, makaten atur pasrah ingkang sampun kaaturaken panjenenganipun Bapak Sarmadan utawi ingkang nyarirani Sabda Tama sesorahipun kunjuk sumrambahipun dumateng keluarga agung panjenenganipun pepunden kawula panjenenganipun Bapak Sugito Sagotrah Ibu Lusiani inggih khusus menika dumateng Mas Yoga Lungkung sinareng kalian Mbak Marita Pospita. Mugi-mugi anggenipun mengarungi rumah tangga menika dados keluarga ingkang bagya mulya, keluarga ingkang sejahtera, ing tudhanipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal pikantuk pratima arupi golek kencana ingkang saged atata jalma minangka ndadosaken rumakatipun anggenipun mengayahi rumah tangga yang bahagia sejahtera untuk selamanya. Aran iki dhumateng saking para lenggah kunjuk dhumateng saking para papunden kusipun dhumateng para pangombyong kirapipun Sri Atmaja pinanganten ingkang mijil saking Lalatan Gayam Kecamatan Panggul atur pasrahipun sampun katuraken dene salajengipun atur panampi pasrah mijil saking penpun Bapak Sugito menika wekdal badhe dipun sarirani kalian panjenenganipun Bapak Budi Utomo pramila sasana wacana sak cekapipun kaaturaken sumangga. Sewu sangyaning para lenggah ingkang tudat kinurmatan keparengan nempel kamardikan panjenengan saperlu adicara nampi pasrah saking Bapak wakil saking Bapak Sarmadan Panggul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi la ayatal qaumi yatafakkarun al ayah. Para alim, para ulama, para kiai, para pini sepuh, aji sepuh ingkang lebda ing pitutur, pono ing pamawas ingkang utami, ingkang tuhu dat kinabekten, para satriyaning negari pangembat-pangembating praja ingkang dados pandam panduk panduming kawula dasih ingkang tuhu dana kinurmatan, panjenenganipun Bapak Sarmadan saking Gayam Panggul ingkang tuhu dat kinurmatan saha pangombyong pandherekipun pinanganten sedaya ingkang wekdal menika sampun rawuh
angestreni paring panjurung donga wontenipun adicara ing wekdal menika. Pinanganten kekalih Mas Yoga Lukung kalian Genduk Marita ingkang tubat dat kabagya mulya, Mas Sugito kalian Ibu Lusiani ingkang dat kinurmatan. Wonten ing pamiwahan ingkang insyaallah menika poh kebak rahmat saking Allah Subhanahu wa taala menika langkung rumiyin monggo kita ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun zat Allah, zat ingkang maha mirah dumateng sedaya titah, zat ingkang maha asih dumateng kawulanipun ingkang sami bekti lan taat dumateng panjenenganipun. Salawat salam Allahumma sholli wa sallim wa barik alih tansah kita sanjungaken wonten ngarsa beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah ingkang kita dereki tindak lampahipun lan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kaaken umatipun lan ing mangkinipun kita saged nampi syafaat wonten ing yaumul kiamah. Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang tuhu dat kinurmatan, keparenga kula matur cumantaka wonten ngarsa panjenengan minangka sesulih saking adik Sugito dalaran Ibu Lusiani, keparenga matur wonten ngarsa panjenengan sedaya sepindah ngaturaken agenging panuwun atas kerawan panjenengan dene ing titi wanci kalanggan menika pinang-punanganten kekalih sampun panjenengan larapaken wonten griya ngriki kanthi kawontenan wilujeng rubidonir ing sambe kala ingkang angka kalih kala dipun aturaken salam saking biyayipun Pak Sekdes Gayam nggih niki panggul nggih Pak Sekdes Panggul niki kula jawab kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing saklajengipun sakjane Mas Gito niki le toto-toto pun dangu ning tibake teka ngenggon alhamdulillah niki mboten Jawa. Wau dalu niku meh Jawa sedalu nguput. Jam 3 niku udan kaya diperes, Pak. Alhamdulillah berkahipun pinanganten kalih lan doa restu panjenengan ugi disengkuyung kalih New Armada campur sari niki sing pun malang melintang niki akhirnya alhamdulillah terang dados alhamdulillah sangat pramila ing saklajengipun kala klaturaken letoto-toto jane ya wis suwi lho ning tibake teka ngenggon mungkin aruhipun saking kanca-kanca panampi panampi rawuh panjenengan nggih ngaten menika palenggahan sagedipun nggih ngaten menika niki wau saderenge niki dadak jugruk Pak dadak jugruk niki pramila nggone jemek pramila nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun ingkang angka 3 menggahing pasugatan ingkang kirang resepaken penggalih panjenengan kula ingkang kajibah nyuwunaken pangapunten ingkang sageng-agengipun ing saklajengipun kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim pinanganten kekalih kula tampi lan mugi-mugi wonten dalem niki kerasan sak mampune kalih Mas Gito kalih Bu Lusiani nggih badhe dipun bina dipun bimbing dipun arahaken gen aja nyimpang saka kekudangan semanten ugi kalian masyarakat sekitar insyaallah ugi nyengkuyung anggenipun piye amtih rumah tanggane Mas Yoga Lukung kalih Nduk Marita menika saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fidini wa dunya wal akhirah diparingi putra ingkang soleh lan sholihah dipun paringi rezeki ingkang kathah lan barokah saklajengipun Bapak Ibu ingkang dhat kinurmatan ugi ngaturaken agenging panuwun atas sedaya sumbangsih panjenengan ingkang arupi moral menapa dene ingkang arupi material ingkang sampun panjenengan ikhlasaken kangge nderekaken rancak lancaripun anggenipun kagungan kajat Mas Gito menika mugi-mugi Allah ingkang paring piwal setimpal kalian amal panjenengan lan pesen dumateng pinanganten kekalih nggih dados niki kula suwun mangke tetep berbakti kepada kedua orang tua baik niku wong tuane dhewe apa dene mertua nggih diakoni padha mawon dibekteni padha mawon
Soalnya Nabi niku nggih cerita, siapa yang paling kau hormati? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Kemudian siapa? Bapakmu. Pramila menika dumateng pinanganten kekalih monggo berbakti kepada kedua orang tua, baik itu masih hidup maupun sudah meninggal. Bapak Ibu ingkang dhat kinurmatan mbok bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken pindah malih atas daya kekirangan kalepatan anggenipun nampi rawuh panjenengan wonten babab ingkang kirang resepaken penggalih panjenengan. Kula namung pinter nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun, sugeng pinarak, sugeng anggedapi pasugatan ingkang sampun kasediaken kanthi mardu mardikaning penggalih. Untuk mempelai berdua saya ucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia selalu. Ing salajengipun kalau sabibaripun adicara menika nyuwun pamit saking keluarga Pas Gito namung mangke menawi sampun kundur namung saged nderekaken sugeng kundur. Mugi-mugi sak tindak panjenengan saking griya ngriki ngantos dalemipun sowang-sowang Allah tansah paling rahmat kesainan dumateng panjenengan sedaya rawuh dalem kanthi sugeng. Mekaten ugi kosok wangsulipun sak pengker panjenengan mugi-mugi Bapak Sugito dalah gotrah sedaya. Mugi-mugi sak pengker panjenengan tansah dipun paring kesainan kawilujengan wilujeng dinten menika ngantos salajengipun sampun manggih alangan rubeda punapa ngantos pinanggih malih wonten lintu wekdal kanthi wilujeng nir ing sambikala. Mekaten ingkang saged kula aturaken wonten cewetipun atur anggen kula matur kula titah sawantah jalma lumrah ingkang boten saged suminggah saking lepat lan salah namung pinter nyuwun pangapunten ingkang sakelangkung kathah. Makaten sugeng pinarak nasru minallah atakum qarib wa basyiril mukminin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten Mas Gito minangka sesulih panjenengan anggen kula nyuli panjenengan wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Suwun. Kemarin ladina. Ada niki dumateng sing para lenggah kunjuk dumateng para pepundhen sepuh makaten atur panampi pasrah hinggang mijil saya panjenengan Bapak Sugito utawi hinggang dipun sarerani kalian panjenengan Bapak Budi Utomo sesurah utawi Sabdo Tomo hinggang sampun katuraken kala wau bilih tiyang gesang wonten ngalam donya hamba bilih menika tibarengi kalian seni menika akan terasa indah nggih dipun landasi kalian agami menika akan menjadi terarah nggih dipun barengi kalih ilmu menika akan lebih mudah. Menika seserahipun saking panjenengan Bapak Budi Utomo ingkang kula sampun ngaturaken Sabda Tomo khususipun kunjuk dumateng sang pinangkanten sarimbit anggenipun mengarungi rumah tangga. Mugi-mugi sebidah malih menjadi satu keluarga ingkang sejahtera ngantos kaken-kaken inen-inen keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Nah niki dungkap titi adicara ingkang pungkasan menika adicara panutup utawi adicara doa. Lah doa menika kasuwun mijil saking panjenenganipun Bapak Ramadan utawi ingkang hanyarirani wekdal sasana kawula haturaken sak murwatipun monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihataniyah wa niyatin sholihah sahabil hajah bi barakati suratul Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi Rasulillah jami'an alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalatan tunjina biha min ahwali wal afat wa taqatilana biha min hajat wa tutahhiruna biha min jami' syai'at wa tarfa'una biha law darajat wa tuballighuna biha salawat min jamil khairati fil hayati wa abadal amat.
Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukri wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa salamata min kulli ismin wal ghanimata min kulli birin wal fawza min minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para niki dhumateng sing para lenggah kunjuk dhumateng para pangombe pisan ingkang mijil saking Gayam Kecamatan Panggul sampun kasesa alumengser tindak kundur rumiyin syukur bagi mangkil rem sawetawis hanikmati lumantar kanalipun kang mijil saking New Armada campur sarinya Indonesia kasegejaaken hanginipun hanikmati sedaya pakurmatan-pakurmatanipun kanthi raos secolan sekeca inggih menika kala wau adicara long tinampen sampun kaaturaken wonten ngarsa jenggatika sami kawula ingkang ngramratitisaken sinarengan kalian adicara pasrah panampi hamba bilih anggen kula ngaturaken ratamanipun adicara wonten kiranging subasita gonyak ganyo ing wicara ingkang singklar saking reh tata basa kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali hadirnya New Armada. Inggih, niki ada Mbak Helen. Nggih, yetso dipun pratitisaken setunggal moko sawiji kangge haji kotorawipun. Inggih. Dene pun dhumateng sapa sagunging para pangombe pisan apabila sampun kapareng tindak lumeser kondur. Iki Mas Mul wilujeng tindak inggih sepeda malih mugi tindak kondur panjenengan samargi-margi tansah katebeaken saking rubita lering sambi kala sing saengga saged pinanggalan kalian wong sakung wonten dalem sawang-sawang. Iki Mbah Helen wilujeng enjang menika wilujeng siang menika. Alhamdulillah menika awake dhewe saged marak sowan wonten dalemipun Bapak Sugito, Ibu Lusiani, Ibu Sik. Ibu Usi. Iki Ibu Sik iki nyapa to. Hajat pernikahanipun Mas Yoga Lungkung pikantuk Mbak Marita kami jil saking Gayam Kecamatan Panggul. Kadang besan saking Gayam sampun kapareng lumengser. Mbak Ellen nggih mungkin nggih nggih mbok menawi kemawon menika kathah ingkang badhe dipun ayahi nggih merga dinten-dinten punika ingkang kagungan kersa menika taksih kathah Mbak Ellen nggih mbok menawi kangge hanyikat wekdal sampun menika tindak lumampah kondur inggih menika setunggal tetembangan kangge handherekaken konduripun pangombyong pisan inggih dipun aturaken ya Mbak Ellen salaman sih lah niki mau sing cita iki gaji saya iki mang ora lek ngejak salaman karo awakmu ping pira pisan niki mau bolak-balik pon ping 3 ya lho rasane jare tangane Helen ke walus jelek iki halus to ora lah ya Helen monggo sepeda malih katuran wilujeng tindak wilujeng kondur iki ngatas-atas sak margi-margi Pak Bu nggih mugi tindak kondur panjenengan sak margi-margi tansah winantu ing sedaya pakurmatan katepiaken saking rubita lering sambi kala. Yuk sinerengan New Armada Indonesia kang wijil saking Laledan Desa Petung Kecamatan Doko ada Helen.
Sing rambengok istrik dhewe mergo. Heeh. Makanya niki dereng sarapan niki. Lah ya urung sarapan, tak hitung lho. Ha lho niki mang lah kok Mas, wis tak sampean papat. pakai apa Ya kluwen? Allah. Kluwen? Kluwen takonono. Heeh. Lelep ala dalah wis. Gendeng Enak, takne. Mas? Enak. Lah iya. Heeh. Ayo Mas dijejelin neh. Lah iya. Ayo. Heeh. Niki ya Allah dijapani. Heeh. Ya nama enggak. Pi jarene sampean melek mangan gedang ora telaten tak pamahne ya nduk. Heeh. Dulangne kaya bocah cilik ngono kae ta. Dipamane Lah iya, dilekne dipamane pisan, dilekne. Mas. Heeh. Wah. Sugeng rawuh para ibu-ibu. Inggih saking para ibu-ibu, mriko sejana sedatosipun akhiripun marak sowan wonten sisih ya menika kelinglingan no mbelen ya.